Lah iki lho wonge. Ayo. Sewu mutokno le. Sewu mutokno le. Ayo Seth. Sewu mutokno le. Kamu tangannya mana? Woi mikir apa? Woi mikir. Aku ngerti toh, tak mulai dadah ke Solo. Iki minggir aja malah nengah. Wah, goblok ya iki. Arep minggir. Aku iki mblajari, iki anak buahku iki. Sing sitoke urung lho. Sik, Pak Bu iki lho. Masyarakat Bacem tak lho. Pak Bu, butuh mantu ganteng moga. Mboten Bu, niku mantu ganteng tapi korengan niku. Kunteng muni ora iki. Teng. Oh muni oh. Niku anu mantu ganteng tapi silite korengan Bu. Asli. Bu, sawange lho masyarakat Bacem Ponggo Blitar iki ngenteni kowe tok sautul. Ora sampe tekan ana pucuk jalan ya. Sek. Ora sak kakek ngomong ben salto sih. Ya TM kok. TM lho iki pukul Mas. Ayo lu buktekno karo masyarakat Blitar.